bocah kene ayu ngombene banyu putih. Yuda bagus ngombene ya banyu putih. Banyu putih. Petir apa ngombene? Peceren. Oh. Wah, ya. Enak wi. Iso butek sak mripat-mripat. Lah iya. Enak gak rasane ngono wi? Kayak apa? Mbah, lah piye to rasane peceren ora ngerti aku ya nak. Loh, Rasane yo. Jarene sampean tau ngombe peceren. Piye lho sampean? Kayak ora diombe, Nduk. Kayak mek dikokop. Ora eling aku ora eling. Rasane Peceren yo ora enak. Iya no bar ngokop terus mabut enggak eling akhirnya. ora eling. Peceren iki Coba. rasane piye to peceren? Ora enak. Oh, berarti awakmu ngombe awakmu malah awakmu aku. Mbok critani ngono aku. Bocah kok. Ini Nduk, menika pundutanipun kanca dulur. Mumpung dalu menika penjan rawuh, aku kangen karo sampean nek nembangke ya kuwi sapa to bakul angsile ke sapa to? Jajal. Mas aku ngulek ting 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 terus tangan mulai iso balik ngene terus wengi utuh piye kowe? Lagune mboten angel kula manggawe gubuk asmara nggih Cahayu. Wah cocok.